Suman padha kanthi rahaja. Saderengipun kula matur, kula niku nggih menungsa lumrah boten beda sinuwun tresna, boten beda penemban durna. Kula menungsa dadi kewan. Kula duweni cipta rasa lan karsa. Pancen bener sinuwun kula niku derajat kere, kula niku mung batur. Ning najan kula batur, kula isih ringgo niku duweni rasa, kula nggih isih duweni tata krama duwe unggah-ungguh. Nek niki kula wangsuli mesti mangke dadi geger prayogane candheten mubal babaling kamurkanmu para Gaman Bagong. Nggih pun mboten napa-napa mboten ajeng kula wangsuli. Najan tumrap Bagong niki catatan niki lho, catatan merah niki. Padha kanthi slamet nggon Suman. Namung berkah pangistamanipun sinuwun tresna wilujeng lampah kula mboten mangke alang-alangan setunggal menapa. Alangan aja alang-alangan. Mboten mangke alangan setunggal menapa. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk sinuwun Bathara Kresna. Ya wis ingsun tampa ora liwat pangestuku kula dadi Panana Bagong. Inggih. Kula tampil lan kula pundi mugi saking nyembuh dhateng kami dadani pengabdi kula pun Bagong. Para Gaman Bagong padha kanthi slamet. Sinten iki? Kok kaya suarane Ndara Werkudara? Aku Setyaki. Oh, aduh, keamanan jebul iki. Tentarane Ndara Mati, Ndara Setyaki. Nggih, wilujeng sowan kula, Gus. Bukti kula kantor. Tak apa ngesti kula lampah ana. Kula pundi lan kula candhi. Sing ati-ati Bagong. Nun, sing ati-ati. Kok ati-ati? Napa trontong-trontonge Ndara Mati ajeng enten penjajah napa pripun? Ora ngono ning kudu sing prayitna ngadepi lakon sing bakal dumadi kudu ngati-ati. Oh nggih, sedika dawuh. Kula pun tanggap. Wis tanggap. Sampun. Iya, matur nuwun pun diengke. Padha-padha. Ana Kaman Bagong padha kanthi Basuki nggon Suman. Suwantene kok kaya teng lor panggung. Kaya suarane Pak Dalang napa nggih wis dalang cengelmu aku Raden Pati Udawa. Kaya suarane Pak Dalang Kolil. Wilujeng seman kula Gus Ndara Pati Udawa bukti kula konjuk. Ya tak tampa pangestu wae Panana. Sangat nggih kula mugi paring pangestu panjenengan mugi ndadosaken daya kekiyatan kula nggih Gus. Ana Kaman Bagong ya. Sakwise satata lungguh ana digadhopo ngadhep ora tak timbali. Kula pun dipun keparingi matur, iya, tak wene wektu kowe matur. Ing pisan kula marang Suman, boten wonten sanes namung jawi ngaturaken bukti kula. Ngaturaken sembah sungkem konjuk sinuwun Kresna. Awit paduka menika ratu pengayomanipun sedaya para kawula ing negari Ndharawati. Najan kula mapan wonten Karang Gedempel kebawa pemerintah negari Ngamarta ning kalebet sinuwun Kresna menika nggih sesembahan kula. Mila boten wonten awonipun yen Bagong kula ngaturke bukti konjuk sinuwun Kresna. Kowe para kawan najan wong cilik, najan wong abdine Pandhawa nanging genep tata kramamu. Weh lah kepripun? Saniki jamane lho wong niku kudu tresnane kalih budayane piyambak. Tresnane ngurkupi kalih bangsane piyambak. Apa nganti karo bangsane pun boten tresna. Kalih budayane pun boten tresna. Lah niki sing bahaya, gampang diorak-arik, gampang dijajah kalih negara manca. Nun sewu nggih, kepiye Bagong? Puncaraning bangsa niku dumunung ana luhuring budaya. Nek budayane pun boten luhur, budayane pun boten disenengi kalih wonge dhewe, kalih kamurane dhewe, wah mertandane niku pun rusak bangsa niku. Nek pun rusak berarti pun gapok kaya kerupuk. Bangsa manca niku lek njajah niku gampil. Awet wis ora tresnani karo bangsane dhewe. 17 Agustus ora gelem upacara. Ngerek bendera mboten gelem. Nah niki pirang boro rame-rame. Ngibarke bendera abang putih mawon do rempelu napa mereka gelem melu upacara. Niki bahaya lho, ngaten niki wajib diprayenani. Sebab niki dadi tanggung jawab Ndara Setyaki niku keamanan kawi senopati negara Ndharawati. Kowe kok malah mulang karo Dimas Setyaki? Mboten mulang, kula niku pengen mutke. Ya matur nuwun Bagong. Lah niku ora serik lho, niku malah matur nuwun.
negara Ngamarta saniki akeh do sedih. Sinuwun punta Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar niku do bingung, gelisah, sedih. Lho kok ngono? Perkarane apa? Apa ketaman Pagebluk mboten? Apa ana mungsuh saka negara manca sing bakal ngendhek kawibawani Yayi Kunto? Mboten. Banjur dadi perkawis negara manca jenjajah nggih mboten, ketaman Pagebluk nggih mboten. Ning sungkawane ndara-ndara kula para Pandhawa sebab Bapak Semar niku murca tanpa kalimara. Gendran tanpa pepoyan lunga mboten pamitan. Ora pamitan kali anake, ora pamitan kali bojone. Nggih kirang langkung sampun ngancik Madya Candra ana setengah sasi. Nggih, lelungan niku nyaut babon telu karo nggawa sarung kula. Niku napa temen? Wong lunga wong minggat kok nyaut babon. Niku ajeng napa? Niku ra jelas to. Kula niku saged ngarang nek Bapak Semar niku lelunga niki babon didol. Niki luputan nuwun sewu lho tuku nomor niku iso nggo nyewa hotel ngejake Trembok mlebu hotel nginep 3 dina 3 bengi mesti. Sebab Semar nika lho bayane lho kotake wong kaya ngeten nika ning glendam-glendung ning gelem nika Semar. Ketoke ora niku ana sindang mudhun panggung sangoni lho niki sing mari nggo nuwun sewu lho wong ora kemalingan kebobolan napa mawon kok yo entek wae tiba cobi ditunggale wit motor yo didol mobil digadekke karangan nggih pun tembang sertifikate lha napa ora ngono sing dadi anake lha sombo nek Semar mati ajenengan apa kula kali gare karo Bagong cobi mongko setike sertifikate mung do tembang kabeh nek ora iso nyalut mangke disita kali pegawai bank pripun Semar wong tuwa nika ndendem lho. Makane wong niku anggeluman kok gawane sarung wis kok bahaya. Aja kaya ngono Bagong, kaya ngono mawon monggo bapak kula ngerti. Lagu-lagu legane Bapak Semar. Banjur ana gandeng sane nyapa murcane Kakang Semar karo suwane Bagong. Lah niki mila kula suwan mriki dina sinuwun Puntadewa. Ndara-ndara kula do sedih kabeh mergo Bapak Semar niku murca. Dukane lunga teng pundi? Dawuhipun sinuwun Puntadewa dawuh kaliyan Bagong supados nyara widhekaken masrahaken dhateng sinuwun Kresna. Rene panjenengan pamonge Pandhawa bata Ngamarta. Iki sampean rong taun kene dadi bata lho. Iya Bagong. Nggih. Nah niki ketemu kalih mbotene Bapak Semar kula pasaken sinuwun Bathara Kresna teng pundi bapak kula janjane lelungan niku. Upami Bapak Semar kok tesih sugeng teng pundi lenggahipun. Upama ngontrak tenggene wong alamate pundi mangke tak golekane. Upama kono teng hotel napa? Napa hotel Garuda, napa hotel Raya, napa hotel Anugerah Wisata. Kowe kok apal Bagong apal mawon yen kula tok plesir. Karo sapa kali bojo kula. Nek murah meriah tur merakyat nggih niku hotel Raya mawon. Ampun Ganesha regane larang. Komplit kali ambuke kali sabune cemawis teng mriku wedang teh 12. Pripun? Ning nek upama Bapak Semar kok niki pun mati, lah kubure teng pundi? Kubure teng pundi ajeng kula slameti, kula ajeng gawa kembang ajeng kirim donga. Ngaten sinuwun. Bagong dalem sumurupa. Parpatan agung iki ana tamu. Mun ngerti Bapak Pembandana lan Yoga Gusteja. Nggih kula nggih pun weruh. Mula kang sapa iku rene iku ning Pasewakan Agung Ratu Miyasiniwaka prayogane sabubaring pisuwanan agung iki Bagong metu njaba ngenteni dhisik mengko ingsun bakal paring keterangan ingkang cetha. Waduh kok dadak mawi mangke lho. Monggo Petro niku le-le ngeten gong aja punjul jam 11 gendang bojo nggih tanggal iki lho. Monggo niki pun jam 10 punjul 10 menit. Niki sing kula dadi judul niki lho. Pokoke Petro le-le awas gong aja nganti punjul jam 11. Kowe punjul jam 11 esuk ora tak bangga
tangane sakniki mawon mboten sangetane mangke. Lebih cepat lebih baik. Pun mang todoke teng pundi nek mati mboten napa-napa ora masalah. Ning todoke niki yo Bagong kubure nang kene iki alamate iki. Ning nek upami bapak semata sik wilujeng tesih urip, mang todoke tak golekane, tak golekane. Gelem ora gelem aku mon njogo dhisik. Metu njogo. Kula nek metu njogo mboten kulino ya. Lho kok ngono kulinane kula tak tokke teng jero. Kowe aja celemongan, mboten celemongan wong kula yo nanggapi sampean ngendi to? Sampean jauh Bagong metu njogo. Nggih to? Iya. Monggo kula ora kulino metu njogo. Kula kulino metu jero. Pripun nek metu jero mawon? Sing arep tanggung jawab sapa? Yo mangke diakoni bareng-bareng. Ora sampe lho. Ngeten niku kok repot. Pon sing santai mawon. Gelem ora gelem kowe kudu metu njogo. Mboten. Kula jenengane teng mriki. Nek teng jaba niku adem e. Tur jaba adem mangke ndak gareng dijulumbungan. Celakane enten wong maringi nyamian kali tedus diliwati. Monggo kula nggih kawula dalem. Lah kula nggih ngaplo. Ajeng usul-usul kok ya isin, meneng mawon kok ya wetenge ngelih. Ora dikai tedus. Lah niki lho. Mula kula sampe iki kok rewangi jeblakon. Mendani rombongan ngoro mati. Iya Bagong garis sejo rampung ngono. Bagong balan orang itu gemantung marung pangkuasane yo Bagong sejo. Juga Bagong dirampungi ya. Mawi suluk. Wong kula memang dajal son kok pripun. Ora usah disuluki, ora sulit ora masalah. Kula ya ora pengen suluk. Tur yo suluk ora kepenak iki. Para kawan Bagong non. Kupingmu krungu. Kupingmu krungu. Ketingale kula dari nate preso teng THT. Terus telinga hidung tenggorokan itu tesih normal. Yen kowe isih cetha pamireng Rama Prabu paring dawuh apa? Kanjeng Rama paring dawuh apa? Waduh, nggih lali wong mboten kula rekam. Ling ndika mau kok le takon sakniki. Ora beda le minum wingi le mabuk sakniki niku pripun? Rama Prabu dawuh, kowe kon metu njaba. Mengko sabubare iki suwananku Rama Prabu bakal nemoni Ponokawan Bagong. Kowe ngerti? Kula pun ngertos. Yen kowe ngerti prayogane kowe mengko njaba. Mboten. Kowe kudu bali, non? Kudu bali. Nek kula bali akeh pun mboten enten kendaraan. Angkot nggih kudu bali, golek ojek niku nggih angel. Golek Grab niku kudu nyekel HP Android, mongko kula HP-ne jadul. Bagong, non? Aku sapa? Lho, lah kok malah ketemu wong bingung. Karo jenenge dhewe kok lali. Aku kuwi Prabu Stejo. Aku kuwi ratu sing kandha sampean bedor sinten Mas? Ora ana sing anggap sampean iku petik napa bedor. Sampean iku ratu. Dene yo ngerti ingsun ratu kowe wong cilik. Terus lah kok ke wong cilik ora gelem manut karo pernataning ratu. Ke wong cilik ora duwe ganggu, ora ngajeni karo ratu. Yen pundi? Kula sing mboten ngajeni kali ratu ngen pundi? Kowe sowan mrene apa tumo? Ing atas kowe derajate wong kere, kowe wong cilik, kowe wong gedibal, kowe Ponokawan. Kowe sowan kok datang mawi nyungkemi astane Rama Prabu Dilaji. Oh, dadi ning perkara kula niku ngesun astane Sinuwun Kresna sampean mboten trima, aku ora rimo. Sebabe kowe wong cilik, Rama Prabu kuwi Nalendra. Ngaten nggih Mas, tak matur. Sampeyan cok kondangan apa mboten? Nek sampeyan cok kondangan, sakniki sing jeneng pejabat kali aparat niku pun merakyat, ngerti mboten? Wong cilik ning wong trima wong desa, ngaturi Pak Bupati, ngaturi Pak Camat, ngaturi ratu, niku mondho merakyat, mondho manunggal, wong gedhe kali wong isor, wong gedhe kali wong cilik, wong dhuwur karo sing isor niku mondho manunggal. Ora kaya jaman biyen, nek wong gedhe terus gemedhe, mboten.
mati. Besok napa mboten? Enten huru hara putih beliau omah kembrukan sing terjun sinten TNI, tentara. Lah niki metandane sakniki tentara pun do rakyat. Tresnane kali wong cilik supaya tentara itu di hati masyarakat. Janjane gegari negara sing tumandang sinten? Napa sing tumandang pendhita? Mboten. Sing tumandang niku nggih kalebu kaya Ndara Sencaki sing dadi senopati ning praja. Nah, mira nek kula sowan kok nyungkemi ngesun asane Sira Kresna matambake nek bantung wong cilik niku pun tresnane kali wong gedhe supaya wong gedhe aja nganti lali kali wong cilik. Nanging kuwi sudarmaku, kuwi pepundhenku. Angatase setejo wae ora disungkemi, aku ora dibageke. Lah kok malah kowe nyungkemi padane Rama Prabu. Lho Mas, ampun bingung Mas. Mriki niku negara pundi? Dadi negara Trajutresna. Niki negara Ndwarawati sing kagungan anguwasa Sinuwun Kresna. Mumpun saterpe nek kula niku bukti kalih sing duwe negara. Pamriye nek kula mriki ngajeni men dipethoke disugya-sugya, disuguh unjukan kalih nyamikan, sesuk bali dibayar. Lah niku ning nek kula teko mriki ora sopan cenanangan munek-munekke, waduh lakon seminggu ora dikai langsung. Sesuk bali kula ora dikai dhuwit ajur kula. Ora sakakan persiko. Wis ya, aja kesel. Bagong ora manut, pateni ya, pateni. Keterangane yen kowe gelem minggat, kowe gelem metu jaba kowe bakal slamet. Ning yen mbok hukum mengkono waton mung sestejo. Oke Mas, oke. Kula wong cilik sampean kok gedhe ora masalah. Yen ngono bab wani karo sejo boten wani karo Ratu Neneng sing kula wani tumindak sing ora bener. Apane dudune kene teng pundi manut? Teng latar oke, teng alun-alun siap. Dinten ning alun-alun kula tenggo sinuwun. Mulai iki penyakite. Kados napa mboten yer? Pun cekakipun janji Gatotkaca kaliyan para kawan nggih menika ingkang damel pepetenging negari, ingkang damel petenging wayah kula pun setejo. Pramila yen upami Bagong mangke dipun singkiraken, Gatotkaca estu dipun pejahi, Ndwarawati tentrem, Trajutresna tentrem, bingah manipun wayah kula pun setejo. Mesaken nggih kula tak nyuwun pamit medal gawe badhe ngawat-awati wayah kula. Setyaki kok maju lan Udawa napa menawi dipun paringi palilah kula badhe ngluwi lampah pedal Jawi ora tak gawe kondisi laku. Setyaki bakal metu njaba wigatine kula badhe mbiyantu Panakawan Bagong mesaken sanget ing atasipun Panakawan itu wong cilik. Bagong menika jujur kok dipun undha-undha, kok dipun sukrah-sukrah dening Anggersejo. Inggih sinuwun, kula nggih mboten tega, kula mboten mentala. Semunipun Anggersejo menika sampun kebrongos tembungipun Penemban Durna. Mila kula nyuwun pamit medal Jawi kula badhe mbiyantu Panakawan Bagong. Yen ngono ingsun ora paring-parilah. Perkawisipun menapa? Iki perkarane Bagong lawan Sejo. Dudu perkarane Sencaki. Sinaosa dadi perkawisipun Sencaki. Namun menika mapan wonten pundi? Mapan ing negara Ndwarawati. Kula wonten papan dados menapa? Kewajibane Setyaki. Setyaki kuwi dadi senopati ning bangsa. Yen negari menika kaancam ing bebaya. Datengipun Penemban Durna kaliyan Anggersejo. Sampun badhe damel wonten damel dedak, damel geger yen Sencaki melu cawi-cawi apa kula luput. Kowe ora luput ning kleru
sami mawon. Sebab iki perkara Sejo nundung Bagong yen Setyaki ora ndek perkara lawan Sejo. Kula boten badhe cawe-cawe namung kula badhe ngayomi kaliyan ingkang mriki. Senopati menika gadhahi tanggung jawab sumpah sapa marga. Kula gadhahi tanggung jawab sumpah sapa marga. Kula kedah kula kepi lan jagi katon maning praja. Setyaki aja diwangsuli, ingsun ora ngeparengke. Lamun Setyaki metu njaba kok mbelani Panakawan Bagong. Upama Panakawan Bagong cilik loro gedhe tumekaning pati, wis sakarepe. Mbok menawa wis kinodrat ing jagat bengi iki patine Bagong. Menawa paduka boten ajeng kaliyan Kyai Semar Badranaya, Damar Mancung Cinupek ora perlu mulang lawan jeneng ingsun. Merga Kresna iku ratu kang menang gelar bulung jagat. Sing gawe lakon jeneng ingsun, sing bakal nampa, sing bakal nyangga ya Kresna. Sencaki Udawa ora perlu melu cawe-cawe. Oh iki menawi sampun boten wonten gelaripun boten nampa-nampa. Ewa semanten yen negari Dwarawati geger boten perlu tepok kuncanipun Setyaki. Aku sing bakal tanggung jawab inggih mesaken menawi ngaten sedaya para kawula. Udawa murgake wali teng pangalmu metu njaba bubarna kang padha gantung sibo. Ingsun arsa nduk anggatong. Kok sebetulnya kata kau mau paripurna pangandikanipun Sang Prabu Bathara Kresna. Nggih tembung sabda Pandhita Ratu, sabda pangucapan Pandhita Ratu wis ngarani jeluk saking palinggan Dampardika. Asaka ndur anggaton dinon saking Mandrawa katingal kabalah bak samudra napa nduring Sang Napa.